dening Suwardi Indraswani. Oh entung jugaro tapamu lukaro busono parasu. Iki wis dudu jaman Kumbakarna. Iki jaman kala bening. Ngancek jaman kala suba, endi elor, endi kidul, endi sing papak, endi sing bunjing. Untung telenge blumbang, sewu kodhok sesindena. Ler tandure wis ngalilir kodhok ijo loyo-loyo langinan tang penjajahan. Sewu kodhok lolak-lolok lelayaran ing getih kendhek. Meleroki gagak kang guyu ngakak. Oh entung kae gagak saya raton kae. Si gagak ngendelake suwi. Si gagak ngeker-eker kuburan politikus. Dandang balung-balung. Kodhok ngorek ngelak getih abang. Teoteblung, teoteblung, teoteoteblung. Untung kodhok ngotot tanpa balung. Kodhok kae jundu ana kembang tunjung putih. Aja kok klambeni godhong kemine. Gagak kae sasabana kecubung ireng. Juk mengko sore lagokno pucuk Paseban. Bapak pojok, oke gagak tolong kudu nyembah kodhok ngalap berkah banyu suci. Borehono kembang telon gondo menyang. Lamun kowe wis tarung entung takokno yen kodhok tanpa bedil apa isih ana kekendelan. Yen gagak tanpa cucuk apa isih cengingilan. Yen urip iki teteotan apa ana katentrem. Kristal emas 1900.